jenenge wong ora lumrah apa boro kancane. Nyopo to Mbah brendeng Mbah? Jereceng lho. Lah piye piye? Puasa ora traweh ora. Ngono kuwi wis teko likur-likuran yo ngecat omah. Yo rijek-rijek lambi njaluk salen. Sot et yo mangkat. Sabar Mbah. Ngono buka lawang yo riayan jawane ngono. Ya tapi yo ora. Wis Mbah sabar. Ora ngenyangi. Sabar Mbah, sabar Mbah. Oh alah cah, cah. Mbah wis ngono.